siang para ratri amung cepta pukulun tanul iwan kaeksi mila katur kang tunda maneh prasasat arageng ulun kang sumembah cara wujengan dika sangat penembahan Begawan Durna kula ngaturaken pasegan ana krami mugi konjupa penembahan kawula nuwun awit kasempuh berkah pangestu paduka ingkang sinuwun Sang Prabu Rukma suwan kula kanthi karaharjan tak lem kula mugi katampi inggih penembahan kula tampi amawah ana rah daging kayuwanan anak Prabu Urupati sami karaharjan kawula inggih Kanjeng Paman Prabu Raharja bisuwan kula pangabekti kula kadur inggih Ger sangat anggen kula nampi dawuh sami-sami Kirana Patih Harya Sengkuni sami karaharjan inggih sinuwun awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng sinuwun ing Kumbina Raharja bisuwan kula inggih kajawi saking menika peremban bingahing manah kula tanpa upami sak sampunipun sangadi penembahan kepareng rawuh wonten negari Kumbina. Inggih, Sang Prabu mugi dados mening kawuningan. Daya-daya sowan kula wonten kersa paduka ingkang sinuwun. Rikala semanten kula ngaturaken nawala penglamar menawi kula kepengin badhe mengku garwa kelawan ingkang putra sekaring kedaton Kumbina pun Rukmini. Nawala ingkang sampun kula tampi malih Rukmini purun kula wengku namung kedah saged batang cangkrimanipun ingkang putra putri sekari kedaton pun Rukmini ingkang winatan sejati ning lanang sejati ning wadon lha iki benaripun sakadi penembahan kula sampun saged nampi menapa dipun keparengaken menawi kula badhe sapejagong kaliyan ingkang putra pun Rukmini. Lah menawi to mekatan sumangga perembat. Kuwatir manjing wonten lebeting Datulaya. Kula ingkang badhe nderekaken jengkar paduka sang adi penembat. Monggo perembat kula dherekaken sesareng-sareng sak lampah.
nilari saya kadriya Triasmara marang risang kadirate Arate ratu-ratune wong cakra kembang Kanjeng Rama Paduka ngaturaken pangabekti kula mugi kula ya Rukmini banget panemari menipun bapa pangestunipun bapa Tampanana pundi paring pangestu Paduka saengga jejimat paripih kajawi saking menika Kanjeng Rama kagiat raos sing malah kula sak sampunipun Paduka Kanjeng Rama paring rawuh ya nini Bruhanira marmanipun bapa rawuh jroning Mardika Putren iki ingkang wigati nderekake rawuhe Bapa Premban Sang Begawan Durna ingkang rikala semana nglamar kelawan jeneng sira nanging rikala semana sira darbi panyuwun gelem wineng kowe kakung nanging kudu bisa njarwakake tembung sejatining lanang sejatining wadon rak ya mengkono kawula nuwun inggih nah dina iki Sang Adi Penemban sing saguh bakal njarwakake mula saking menika semoga Premban kula sumanggaaken keparing Paduka inggih sinuwun ngestaken dawuh Durna karnane wana lumajaring ratri cinandak risang trasta jumena renenggak jangganira benjang Bratayuda pecah kapisanan Rukmini wonten timbalan kang dawuh Penemban nah dina iki daya-daya pun bapa ngrawuhi marang Mardika Putren wis antuk palilah saka ingkang Rama. Sinuwun Prabu Rukma. Kala semana aku wis ngaturake nawala penglamar. Ana ngersane ingkang Rama. Kang Rama paring dawuh karo aku. Uga lumantar nawala. Rukmini gelem diwengku sapa wae. Ora nampik priya nanging sing bisa medharake sejatine lanang, sejatine wadon. Rak ya ngono. Iki kasihan. Nah, dina iki aku sing bakal medharake. Inggih kados pundi Penemban? Ingkang dipun wastani sejatine lanang, sejatine wadon. Ngene. Rukmini, sejatine lanang kejaba wis kinodrat saka keparing Gusti tinitah dadi wong lanang. Lah kewajibane wong lanang iku apa? Kewajibane priya kuwi apa? Yaiku ora ana liya kejaba mung ngayomi nentremake agawe bagya mulyaning garwa. Mengkono mau. Mekaten Premban. Ya. Lajeng sejatining wanita sejatining putri menika kados pundi? Nah, sejatining wadon kejaba wis tinitah kinodrat keparinging Gusti sira iku mau wanita adile wanita kuwi mau kudu manut miturut reh perintahing kakung apa kang dadi kekarepaning priya apa sing dadi kekarepaning wong lanang sing minangka dadi jatuh kramane minangka tetimbangane kudu tansah manut miturut apa kang dikarsakake dening guru nadine ya ngono apa ora sangat Penemban. Ya piye? Menika leres menapa ingkang Paduka dawuhaken sampun boten sisip. Nanging wonten ingkang panjenengan tilaraken. Wonten saperangan mongko menika ingkang wigatos. Lho. Sing wigati bab perkara sing ndi? Menika ora perkawis kewajiban. Wajibaning priya lan wanudya. Lah ya, sejati lanang janten wadon ya ngono kuwi mau. Lah iki. Nanging kenging menapa kok Paduka mboten ngrembak bab perkawis katresnan?
paduka paridhamu kados ngaten menika kala. Inggih menika leresipun bab perkawis kewajiban menika leres. Nanging menapa kewajiban kala wau boten kinantenan katresnan. Menawi manah menika boten tresna menapa ginanipun kewajiban menika kala wau penemban. Lho, lah nyatane karepmu kepiye? Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan keplok kene ora tangan loro ya ora muni. Panjenengan tresna kaliyan kula. Ya pancen mengkono. Nanging kula boten tresna kaliyan paduka. Tresna menika suci penemban. Tresna menika suci peparinging Gusti, boten saged kapeksa kados cara panjenengan menika. Loh. Salah. Rukmini kuwi nyepelekake kawan Begawan Durna. Mongko apa sing dadi penjalukmu tak wedharake. Kok dadakku tetembungan bab perkara katresnan. Rukmini, madheka dhisik. Nyata laruta saking Gudha sang kuru kula yen tanamutu sang Sri ilang tak kedhepake Rukmini. Yo mlayu nyandi wong wadon Kurubyuk Kabutan Pinjung. Nyandi playumu kowe? Paran Nebrahala segunung anakan. Dalah. Ayo, jan perlu Kurawa keroyokan aku lega dengan parak. Oh! Pak, kowe! Ayo!
nyatlang ning kalangian agar pandamun caratinon lir kekon nang suram sara tetan padang kasoran padaring anakku Gar Permadi pangabekti kula katur Bapak ya pangabektimu wis tak tampa Permadi wonten dawuh aku iki dados saka negara Ngastina panjangkaku kepengin aku iki bakal mengku garwa kawan Si Rukmini inggih jalaran saka pancen aku iki semataun-taun ora cecaketan kelawan wanita karep aku kepengin palakrama lho sampean pun pisahan kali bojo sampeyan to Mbah pisahan lho nek pegatan kok iso ya Tru pegatan ya begawan Durna bojone rak belu wis belu raine lah yo biyen ki le nikahan ki kantor KUA-ne ngendi iki cangkem iki wis rasah cerewet ngrembug angel-angel Pak ngene ya Permadi mongko wis tak rewangi aku batang cangkrimane Si Rukmini sejatine lanang sejatine wadon wis tak batang lho kok dheweke ngendani mong bakal tak telesike karepmu kepriye tak oyak pelayune ora ngerti ana Brahala ana buta gedhe sak gunung anakan ngreridu anggonku bakal palakrama kawan Rukmini aku njaluk tulung ya Permadi cekelen buta aku patenono Permadi nggih mang pateni Ndara Permadi ning mang tekokke sik karo Durna wani pira ndah wani pira apane Satya ora kena kaya ngono kuwi apa menawi tetelo mekaten sampun masuk watos sing penggalih mangke kula kang badhe nyepeng Brahala ya mangsa boten perlu patenono pisan lah Begawan Durna mesa golek sambatan njaluk senjata pitulung ning tiwas kebeneran ketemu sing bakal tak goleki tujune sing disambat kok bocah nek dudu wong kuwi oh tak tandani tenan aku mung eling dawuh pengendikane Pukulun Sang Hyang Bathara Narada yo Permadi nek kowe arep nyekel karo buta-butane aku cekelen aku ya Permadi kula Kang Mas ora diperintah karo gurumu to diperintah karo gurumu Begawan Durna kok nyekel aku kadhawuhan nyepeng Brahalane mau aku nek pancen kowe diperintah karo gurumu aku cekelen mboten Kang Mas kula nyuwun pangapunten lho aja ngono Permadi
tetep ana jiwa prawiranmu diperintah karo gurumu. Ya tindakno. Mboten badhe kelampahan kula Bandayuda kaliyan Paduka. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Oh, ngono ya wis. Nek panjenengan ora gelem perang, aku wis ngerti kowe diperintah karo guru. Wis. Saiki aku bandanen. Aku aturno karo Paman Prabu Rukma. Yen to sing nyolong Rukmini kuwi aku butane mau aku. Wis gagipun Kakang bandanen. Wah, Jatro. Nono cocok karo nggon uran-uran kae. Uran-uran piye? Kembang pring Narayana baut maling. Ya toh? Maling putri konangan Raden Paidi. Oh, Raden Permadi. Oh iya. Rupamu. Rumangsaku nek gamping men ta, Tru? Gamping piye? Kok ya dibondo kok ya manut. Wong maling karo sing nyekak kok rukun men ngono lho. Moko copet kae durung ate digebuki nganti melet-melet wis. Ayo duga-duga sing nyolong sapa, sing ngonangi sapa ra ngono. Oh iya ya, nah iya. Wis aja kesuwen. Aku aturno menyang ngersane Kanjeng Paman Prabu Rukma.